iki gak tuwek, gak enom, gak rondo segala macam. Kuwabe mbek Om Telolet Om. Polahe sampai dibelani gak kerja, dibelani bola sekolah, nulis tulisan Om Telolet Om mejen di tengah mbok panas-panas. Ora apa, tak pikir lak diuncali duwe apa ta apa ya. Gak. Mek kepingin ngrungokno klaksone bil, apa bil ana bis. Subhanallah rek sepurae iku klakson Telolet iku mulai buwian aku dikasih cilik dulinan neker. Iku sik ono, wis ono. Kono sing gak tau ngrungokno model ya. Kok iso gendeng ambek Om Telolet Om? Jan masian rek. Walai, koyo wong kurang kerjaan dibelani Om Telolet Om. Ora opo lak ngono ah. Wis mari rek dadi wong sing waras po oka. Sak Indonesia rek merdeka web mulai Sabang sampai Merauke. Ya, gak isi ambek wong luari. Wong luari lho sampai koyo ya apa ngono.